Sing rokon barekan jane supo.
sebab Indonesia merdeka tutu oleha dia direwangi bertempur berlumuran dia darah mulojo gampang dipecah petengan bingung golek ite sene arek nom saiki sebagian nontok malang krek ne ono arek ayu liwat kebatilir arek wedo ngomong mas aku tukok no aku gak duwe-duwe pancen iki tandane jaman maju lanang lan wedok rambute diingu mode pita iku kang ditiru nek perlu bintang no dikubur lanang wedok gak gelem ketinggalan ngalor lan ngidul ngrembug pelajaran pamit wong tuane jare nyang sekolahan tapi sing dicocok papan pemandian ono pemandian atine seneng bisa bergaul karo arek lanang pergaulane bebas sonder ukuran akhirnya ono sing bobot tapi durung kawinan. Ayo dieling-eling cok nganti lali nek tugas kita sedorong tambah suwe tambah cedek seneng doae susah nyerek ae katene kak sumpek ya apa apa maneh nek wis ngancik ngene dina-dina maleman ngene iki tak pikir-pikir wong wedok ngene omah bunga mbek susah ya akeh susah aku arane duwe bojo kepingin aku mulih mas nembe kundur tak karep ngono nek bojoku gak Riyo dirasak-rasakno gak ganti pakaian, blonjo gak duwe, ditangisi anak sungkan bare tangga. Pendak-pendak aku mulih gak tau disambut dengan hormat. Mesthi mengkerut ae. Ala kok becik wong wedok. Anjene tak pikir-pikir bener bapak ambek ibu biyen kok. Bapak ibuku biyen lek ngudang aku anjene percaya, kon besok enak sing hati-hati.
Urip sak urip ono ngene jaman maju aja sampe kon nyalai peraturan. Kon kudu taat tunduk patuh bari peraturan sing ono. Kon sik cilik tak gedhekno besok gedhe ono paribasan iso njunjung dukur menem jero bari wong tuwa. Aja kesusu rabi nek kon durung tuwuk seneng. Sebab ono tembunge wong Jawa, ngengeamu iso ono ndukur pogo jarine bapak. Barang tak iling-iling saiki aku rabi, bojo situk anak loro. Ngene gak nyambut gawe. Nek ngono ngene aku timbul saiki. Apane belonjo kurang bendino gak gegeran ambek bojo. Tapi kanggo aku, dino iki ngadepi dino riyo tarik belonjo bare wong wedok tak reken mlebes saya meneng aku wis. Ono yo selametan gak ono yo wis jarine arek-arek waran aku lunga mati ngono ae wis. Bapa wis tarange moto merem wis bah tangga. Pokok tangga kenduren diundang budal. Wayang genku kenduren tutup lawang beres wis. Apane? Mamulung ini iki aku sing gare sumpek sarap pikir ambek bojo pikir susah. Petuk konjo gak tambah bunga. Nek petuk arek-arek rada enak titik. Barang petuk samingun. Wong sumpek petuk wong susah. Apane gak tambah pegel kabeh nang awak. Duh, aduh wis. Jamil kon iku tak simpang-simpangi cek gak petuk kon ngun. Lah iya Melia. Kok isik petuk ambik kon ae. Mulane aku metuki awakmu iku dina iki bantun kesulitanku Melia. Ngrasakno mbantu kon kesulitanku gak ono sing mbantu adakno. Pumpung-pumpung dina katene dina becik Mil. Iya. Lah lek gak kok bantu aku iki njaluk bantuan sapa Mil? Awak aku ki sumpek ngun. Lah iya. Aku pendino sambat barek wong tuwek sambat barek konco. Iya Melia. Kepingin aku petuk koncoku sing duwe masih gak duwe duit pokok duwe pendapat. Iya iya. Lo barang petuk kon salah gak ngekei pendapat kon sambat karo aku. Anane tak sambati lek dipikir tuwek-tuwek aku nominom kon. Eleke elek kon. Ndumbre ne ndumbre ya aku kon iku. Lho, kaya apa sih arek iki? Tapi gak apa-apa ngono. Iya, iya. Wajibe wong urip ana alam donya tolong tinulung bila perlu. Bener omong. Masih aku sumpek, masih aku susah termasuk iki apa jenenge sumpek ngene rumah tangga aku tok. Lah mulane sing penting ayo omong-omongan wong loro. Lho ya ayo. Lah saiki aku tak ngomong keperlu aku mil. Ngomong tak rungok ningun. Lek pancene omong iki mang salah ya kandhanono. Iya. Lek pancene bener kon ya kudu melok. Korekne aku ki dadi juri. Bener omong. Abot lho ngun wong dadi juri. Sak mestine aku kudu lungguh ngene tengah-tengah. Ojo mil ketendang oplet mendaan. Lho tengah-tengah apa? Tengah embong ta? Kudu iku. Lah ya apa? Di tengah-tengah persoalan. Maksudmu? Sing bener tetep bener, sing salah tetep salah, gak oleh mban cindi mban silatan. Cocok karo pendapatku. Ngomong tak rungok nih. Pikir entah mil awakku iki. Lah ora apa aku mikir, kon wong awakku dhewe gak usah sing mikir. Lah ya iku ya apa sih ya? Ya apa ngun kon iki? Duduk soalnya mikir awakku moro-moro kon melok aku ngono duduk. Lah sing endi? Aku tak ngomong. Lah iya ngomong. Aku iki duwe anak mil, ya duwe bojo. Iki wis bener. Iya iya iya. Mulai biyen sampai saiki nek wong duwe anak duwe bojo cocok pisan aja njawab pendapat aku. Duh ya apa sih arek iki? Duh lah wis bener. Wong aku ngomong durung tutuk kok sauti ya apa sih? Cacak ngomong. Wong ana terus e. Iya. Aku iki duwe anak, ya duwe bojo. Wis bener kait biyen iku ngono anjene. Ngono ya apa sih? Nek duwe anak ya duwe bojo. Lho iki iso ana terus ya aja kok jegal omongku iki. Eh ono maneh. Lah mulane rungokno dhisik meneng yeah, ya. Yeah, yeah, aku yeah, tak yeah. ngomong. Mm. Meneng lho ya. Iya. Yeah. Meneng-meneng ya. Aku iki duwe anak. Ayo nggih bojoan ya. Kok kenceng e gegemane? Oh niki. Lah iya lak bener aku. Bener ya apa? Nek duwe anak duwe bojo. Lah iku cocok pikiranmu ya apa? Lho ya wis lumrah iki anjene. Mulai biyen nek wong duwe anak mesti duwe bojo. Temen ah. Temen. Hah, ana sing gak mesti mil. Oh, gak tumon. Aku iki weruh wong duwe anak gak duwe bojo aku tumon. Gak ono. Ono. Sopo? Bebekmu. Ayo. Ayo aku nono. Lah kok mari mental mrene sing. Iya aku nono, anake wis gedhe-gedhe ndi bojone? Lho, bojone ana. Ndi? Lunga durung teko. Lah mesine lunga iku ndak ana batas e. Wong iki gak teko-teko iku.
Lho, anane gak teko-teko gak mule-mule lek durung oleh kaya. Aduh, wong kaya wis ana ya gak ana bojomu iku. Iya, anjene. Jare ya apa? Termasuk kon iki kritik-kritik konstruktif sing artine kritik membangun. Lah iya. Aku salut ngono nek kon gelem kritik aku. Iya. Bebekku panjene duwe anak cuma gak duwe bojo. Bener iku wis anjene. Iku biyen. Saiki sesuai karo jaman maju, sesuai karo penertiban di segala bidang. Bebekku wis duwe bojo. Oh, wis kok tertib nang? Lah tertib ya. Syukur-syukur aja kok baleni meneh. Lek bebekmu salah kandhanono. Iya, iya, iya. Lah tapi sing tak omongno duduk persoalane kaya bebekmu iku. Persoalan apa maneh? Wong aku iki duwe anak, duwe bojo wis ana unen-unen. Iya. Roda dunia berputar. Karepmu masyarakat makin maju. Iya, cocok panjeni. Iya. Lelek wis masyarakat makin lama makin maju, karepmu iku ya apa? Ana kalane rodo nok dhuwur. Ana kalane rodo nok isor. Sing ana dhuwur uripe sing penak. Sing ana isor uripe sangsara termasuk kaya aku iki. Lah karepmu lek urip sangsara kate ya apa? Ya kepingin mel aku iki urip ana dhuwur. Tuh gampang. Lah ya iku ta. Syukur kon manut karo aku. Lah iya. Kepingin urip ana dhuwur? Heeh. Meneh sesuk tangiyo. Lah apa? Meneh owite klopo lek wis dhuwur aku. Dhuwur. Dhuwur. Terus kon liwat to tak jeloki cek melengker ngono ah. Lah kon iki nyaluk pendapat akeh pendapat murang-muring. Dudu urip ana dhuwur, menek ngono dudu. Lah ya apa? Kepingin anakku bisa mangan wareg. Lho lah wong ngono kok repot. Iya. Nek kepingin anakmu mangan wareg, bojomu kok ngono adang sing akeh, anakmu celu kok mangan lak wareg pisan. Iku gak biyen gak saiki lek adang akeh ku anak bisa mangan wareg. Ewo semono sing didang iku beras sapa? Lho lah kon wong lanang ya nyambut gawe. Lah bener aku wis nyambut gawe, bayar aku iki mek titik. Lho ngene. Iya. Lek anjene gajimu mek titik. Stop dhisik sakmono ae ya. Tak akoni lek gajiku pancene mek titik. Iya. Sing akeh dagingku. Lah lek gajiku akeh mari ngendal ngono ya rene aku. Bayaran. Wis bayaran ngono ae lho. Sekon lek mlanyani bojomu pira? 150. Termasuk ngingoni kon? Ngingoni bojoku. Ngingoni anak? Anak wisan. Piro anakmu? Mek sito. Termasuk keluarga telu? Iya. 150 gak cukup? Babar belas. Iku saking metel-metele bojomu, saking bodoh-bodoh nih kon. Iya iku ya. Wongu kaya aku. Apa? Bojoku iku lho. Lak wis ana paribasane. Iya. Wong rabi golek wong wedok sing iso nyimpen koyone wong lanang utawa bisa dadi daringan. Lah karepe apa niku? Lah bojoku kon percaya. Iya apa? Blonjone mek 75. Ngingoni anak loro. Ngingoni anak aku. Iya. Maratua lanang wedok. Durung ngingoni wong liwat. Lho lak ngawur aku niku. Cukup iku ngon. Lah wong sing kok pangane ganok kok ngingoni wong liwat terus ketemu pilang perkara. Lah 75 mang lak cukup nek ana kanca liwat nek perlu tak ampir tak kei mangan. Oh. Tapi ya mek titik mek niku. Petang belum kok titi lah, tekmu 150 luwih cukup. Nah, tapi lah yang berat lah ya apa ini? Kau nak blonjonan di sini? Ya nang pasar. Nang ini siapa? Nah, lek bojoku lara, lek sing nempur aku. Kau lek nempur ya apa? Budal nang pasar beleng. Duit kok gawa? Iya. Nempur beras yu. Ya mek ngunut. Mek ngunut tok? Iya. Lah iki apa? Apa? Wong lanang kudu kreatif. Maksudnya? Setiap saat kudu gawe teori. Teori ini ya apa? Ini, kan aja tuku nanggini, toko cowok-cowok tuku brek. Ya apa? Nanggini bakul kemarangan. Terus? Umpamane kan nanggini pasar petuk yutun. Yutun, umpamane aku cek yutun. Ya. Piro berasi sak kilo. 75 dek. Aku ati mbutuh nake, jauh contohnya sak kerawuan. Iya. Kerawuk, desa. Selam. Oh, lek ngono mangan contoh ya. Iya. Bener ya, sampe lek ngono. Ngali mama ngene Yumah. Piro berasi sak kilo? 100 dik sing api. Aku ati mbutuh nake, jauh contohnya sak kerawuan. Kerawuk kok mulai. Iya aduh, sampe. Ngali nangene Yunem. Yunem piro berasi sak kilo? 110 dik. Aku ati mbutuh nake, jauh contohnya sak kerawuan. Kerawuk mana? Kerawuk kok mulai. Duit butuh berasa ke. Aku diantemi uang. Lapa? Berasa siapa balik-balik ke contoh aja. Kayak carane yang... Carane ya apa, Mil? Ojo, manggonai. Kayak apa? Umpamane dino Senen. Senen nang di. Konang gini pasar sukun. Nang sukun. Terus gini Seloso. Seloso. Konang gini pucung. Cobolan, pucung, iya. Terus dino Rebo. Rebo, dikeroyok ansip aku ya. Kalah apa? Balik-balik saya nyaluk contoh kok saminggu naik sih, ngono.
Konangan ae, Mil. Gak gelem. Gak gelem aku. Saiki apa kon bodho iku apa? Bodho ya apa? Wis gampang. Ya apa? Duitmu 150 diecer-ecer. Terus dibagi telu. 50 tukokno klopo. Klopo. 50 tukokno kanji. Kanji. 50 tukokno gula. Jenengan dadi situk jeneng kandil lak mekar. Dadi bobor. Sak kawah anakmu celukun warek pisan. Lho mosok sih? Lho iya. Oh, dadi kapan kanji wis mateng anakmu celukun. Oh, ngono ya. Muangan padhe. Kapan lawane adem gak apa-apa. Iya. Lah lek anakku tepak layangan, bedo-bedo malah kenceng kabeh ngono rene. Lah ngono kok repot kon. Lah apa? Jukone banyu sak kobokan kepiok setelikon lah alus mah. Lho nang ngrimbruk ngono ya, rumah sammu gombal amoh ta iku. Wis ngene ae, nek kon anjene gak gelem, kon biasa nempur ah. Iya, iya. Umpamane kon nempur nang ngene tuku. Wani aku. Nah, carane nempur ya apa kon? Ya. Umpamane kon nempur nang ngene yo hok ngono. Yo nempur beras. Lho lah nglembreng ngene ngun. Lho sembarang kok nglembre ya apa sih kon iki? Kon iku ya lek nempur iku sing gak katiti. Iya ya apa? Duit 150 ijono lawenan tok. Iya terus? Lek tadi 6. Heeh. Cekran madhep ngene Cina. Yuk nempur. Umpamane aku tak Cina. Iya. Ya apa? Lek dicekel lecek kan. Yuk nempur. Yo iya ya. Lho lak kaget ngono duit. Ketutupan. Tangan sing ki wong grabako. Oh, operasi. Lho iya sing penting cukupe. Oh iya. Grabak-grabak dapat ya, ya bener iku. Lek ono kresek-kresek, iku bawang putih. Ya Pak Nom ya. Dijogok celemut, dikesak selem. Oh iya ya. Grabak maneh, grabak. Iya ya. Nek ono anyep-anyep. Apa itu? Iku terasi. Ya Pak Nom. Dijogok celemut, dikesak selem. Bener omongmu. Grabak maneh, grabak. Iya iya iya. Lek ono lonceng-lonceng. Empuk. Dasi klotok. Ya Pak Nom. Dijogok celemut, dikesak selem. Oh iya. Duwek woto blonjo pepek. Kesak dadi botekan. Sing penting lak cukupe. Ngono ta. Iya. Wes kesak dadi botekan pokok cukup. Kurban titik ekonomi lancar. Upamane kon sing noko. Kon sing tuku. Arek bodho arek iki. Oh, tak ijolo dhuwitku. Yo nempur beras. Lah kaget angen. Tangan kiwa nang kotak. Grabak beleng. Lek ana kresek-kresek bunder. Bawang putih. Disaut kesak selem. Lek ana kasar-kasar atos iku terasi. Dicaut kesak selem. Lek ana empuk-empuk dasi klotok. Iya lah dasi klotok. Iya. Lah lek empuke kerik mungker ya apa ya. Apa? Lho tanganku dicokot kerik. Lho lah lek wis kon dicokot kerik ya rumangsa lara. Ngene ngono. Lah ya apa? Manusia adalah makhluk tertinggi di dunia. Iya iya. Nek kon dicokot kerik rumangsa lara. Iya iya. Ya genten kiri e cokoten. Lho iki malah gak blonjo iki. Lah apa? Malah kerah karo kerik ya ngono ah. Kak gelem. Ya mau kok aneh men. Nek ngono kon bener tuwe. Iya, tapi iya. Pengertianmu masih gak mutlak termasuk lumayan. Iya iya. Jane aku mang mancing-mancing insiden ngun. Kon tak cacak. Sesuai karo jaman maju kon gelem nglakoni serong utawa nglakoni sing nyalai peraturan apa ora. Istilah grabak ngono mil tak kandhane. Iku bahaya. Temen, delon sing wis konangan iku iya, padha diringkesi kabeh kok sing cilik ngawiti maneh. Lho lah ya tak cacak konangan. Loh, dume aku elek iku persamu pikirane terus elek ta. Lho temen, wong nyeneng nang petik. Lah mulane gak mesti. Kadang-kadang ono wong ganteng atine elek. Ono. Kadang-kadang ono wong elek. Kaya aku iki. Atine elek. Ya ono. Ya apa kon niku. Ngawur ae. Kon iki bener elek. Tapi nyolong petik. Iya nyene gak mesti wingi ya nyolong timba barang kok. Oh niku. Wis ngene ae. Nek kon butuhno mangan dina iki utawa nyandang kanggo dina-dina riyo. Iya ya. Aja omong ngene iki. Dendi. Teko nang omah sambat karo bojo. Lek ngono aku tak merono ae ya. Supaya awakku cekne seneng. Iya wis iya ya. Seneng aku. Titik ake masih gak iso mbantu pokok gelem sambat termasuk arek iki gelem ngaku kanca bare aku. Duh, wis nginggati sitok sing tambah elek teko. Lahir batin. Durung riyo. Durung riyo. Dobel ya ngene. Oh iya wis, lahir batin saiki menawa dina riyo ngarep gak petuk karo aku. Iya ya. Iya iya iya. Ayo donga, donga mil. Gak aku gak ndongakno penuh, ndongakno aku dhewe ae. Lah iki terus yo apa iki? Lho ya mbo lah penuh duwe awak ya apa? Lah apa aku mudi ikon mang? Lah apa aku mudi ikon? Karo. Iki ngene mil. Iya. Aku mah dikandani samingun, omay samingun di ngone. Omay samingun ditol. Terus? Soalnya ngadepi dino riyo, nyandangi anak selamatan barang durung onok ditol saiki. Iya, kanggo memenuhi
Salagara ding. Iya. Keluargae. Lah penoe tak elingno. Bener dina riyo kena paribasane dina no becik, aja direwangi nyungsang jempalik golek utangan nganti dodol omah. Iya ya. Iya. Ana awak dhewe matur nuwun dene gak ono ayo usaha. Lah ya wong urip kudu usaha. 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 Iya iya iya. Usaha. Usaha liyo liya. Lah iki dina mil dina hari raya yang akan dateng aku iki menek dina iki kepethuk peno katene pamit nanti aku dijarek nanti nang Jawa Barat Dita wong nang Jawa Barat kok ngomong koyo ngene sangono entek akeh gak cocok mek pengorbanane sing sami dadi aku sapa sing kono nyangoni aku oh ngejak peno mbutuhno tenaga vitamin arek persema ngejak aku Persema? Ya Persibaya ngejak aku. Lah apa? Nang Jakarta rono mbono kono mbudi don mbudi cet gak lu aku. Ini lho bes ya. Waduh nyeluk bes. Lah nyeluk apa? Kalau aku miber. Jangan nang Jakarta aku. Lho lalek penuh nang Jakarta ya ojo macak ngene. Lho, penuh kudu ngerti. Jakarta termasuk kota ibu kota Indonesia, kena dengan kota metropolitan. Iya. Di kono aku hubungannya serba tinggi, serba intelek. Heeh. Tapi tidak akeh yang menyesuaikan diri. Iya, iya. Penuh cekak koyok pribumi kono. Iya ya. Wah apa? Rambutnya dawa putih. Coba ireng pantes sedih. Loh ini gak putih gimil. Lah iku paron ini loh. Enggak lah ini keberangas hari ini. Ini ya. Iya ya. Penuh lak wong tuwe ah. Iya ya. Tinimbang rambutnya dawa putih kabe. Lek katina Jakarta. Mumpung saiki ono kesempatan. Cukurono sih. Cukuran? Iya digondol cek aksi api. Ya. Tukang cukur yang sing terkenal ini. Sebelah omahku. Wong ini temen tanggung wis servis terjamin. Temenan ah? Temen perongkosan. Lek perkara ongkos takokno dhewe. Lek peno gak duwe dhuwit waran, tanda tangane Jamil engko sing bayar. Sing bayar peno ya. Wis gigi tak golekane. Ya ya. Ya. Santeni ya. Selamat tinggal Jamil ya. Lho aku lusa iki berangkat. Oh, iya. Numpak Garuda rene. Kerja. Iya, Garuda Air wis. Oh, iya. Iya. Surabaya Juanda lapangan. Leper, nanti. Jakarta. Oh iya. Ret. Gempol. Tak tinggal ya? Sorry. Very good, very fan. Kurang bagus Jamil mencari lain boleh. Hari lusa aku akan ke Jawa Barat. Di mana ada tukang pangkas yang terbaik di dalam Indonesia. Aku mungkin datang ke tukang pangkas pemotong rambut. Nang Jakarta iki terus apa? Ibu Neli. Apa ikut apa ndak? Berkeluarga Ibu Neli Yance. Mince. Mencu. Sing terakhir iki anake manuk. Wis dadak wong arane berkeluarga. Abot enteng-enteng abot berat apa jare Pak Tamin? Sorry. Sandangan anake utawa digawe slametan rang-rang wong potongan sik durunge poso iku mbok ora mene dak ron karon bareng tepak poso wis waya katiri yo iki mek pas kurang wong potong wah cilaka iki mongko iki dino minggu mongko mene wis dino hari besar ben dowo dino prei ben dowo maneh wis telasan kok ana wong potongan lain jaluk dipaksa wong potongan. Timbangane nganggur pikir susah no oma balik-balik dijaluk iblonjo. Wis dadi teke wong wedok kapan poso. Lho ya apa sandangane anakmu? Lho ya apa iki jange slametan? Ya apa kate kirim duo? Ya dina, lek pikir meneng buru awak. Sarong becah bau lamah.
bangsa satoju anamon neng kulot rukli Wijaya Kusuma Yuni dua tempeng sosa toju alamon neng kulot rukli Wijaya Kusuma Yuni dua enak lek gini mending ditagi utang gak kerasa. Bapak pokok maki ono masih kano iwae pokok adang sego bumambu diti apa-apa wis pokok susah apa tiga wis susah yo wong pancene anane iki laro larle mate alengker cukok mendung le lemak boika tak kelar le boten seneser jegete dungle maeng aboi tak kelar badan seneser jegete dungle maeng aboi ka wang lewang lewung gajah mati irunge growung de numpak becak de kepreset-preset gak mampir camo de irunge peset de lapa de numpak becak preset-preset oh sampian de nggih niko de oh kampung suwe mboten mriki de kowe digawe kabeh kek. Mboten sampean kok pun suwek mboten mriki. Pun didondomi kabeh. Mun dilin. Napa nesu? Kambine. Niku pun sak monten kok mboten tau mriki. Iki omong opo iki? Sak monten niku kok mboten mriki niku lho, Dik. Wong pun suwe. Kene iku, Dik. Pun suwe. Sampai kula kalupaan kali sampian. Apa kalupaan? Niku kalupaan. Kalupaan. Tak kalupaan niku. Apa ye? Kalupaan. Oh, cinta padaku. Kalupaan sing biyene kaya nal kenalan sakniki pas kaya mboten kenal tak kalupaan. Oh, ilal. Nopun. Lali ya. Oh, niku. Lali ayo kelupaan. Lho nopo dek kabari Wonokromo laris dek? Lho mbah. Aku gak tau rono, gak tau kek. Tirose sampean dicampuraken kali Wonokromo. Gak tau apa aku campur Wonokromo ibu. Gak tau rono itu mben, emben iki rono. Mben. Telasan lagi. Ya telas, nenean. Kacengnya gak ngundang dek? Gak ngundang? Ya no. Undang-undang. Nggih. Sing arep-arep mangan tok ae kek. Wong urip dik sing digoleki mangan dik. Mangan. Enten cara jare bari basane dik, ya, enten apa? Pangan, enten sandang, nek wong mari mangan karene di sandang. Lah. Nek karene di sandang mari karene di pangan enten dikelompokaken dik, tambah nambah aken irung. Hi. Oh, kajenge dijabuti. Dijaset cok cukur cukur cokor proso kula lek dang undang iki dina lusa iki aku riyo nang Jakarta kek nggih dik mau ngurip kaya sampian tak nggih dik niki anak pun enten sing nyangga tak nggih anak rekene cara wong adus pun mentas tak nggih dik nglencer sing adoan dik ngoten maki kaya ropiro wong sampean boten gadah wojo ta nggih Dik. Kuwi gaduwe apa-apa aku iki? Angge berangkat nang Jakarta. Lah apa kok jewe wojo iku? Gaduwe wis dadi ku pandhe kabeh. Wojo. Gaduwe wojo iku gaduwe. Iki napa lek jenenge Rioyon jaluk kalambi jaluk sewek ni. Oh, apa ya? Oh, apa ya? Sing biyen iki napa ditetesaken kemanden ni le. Tak wajo napa? Oh, apa itu? Sing niku sampean duki masjid. Nah, pas rak karaan, niku tak wajo. Oh, karnaval. Dek
gede. Aduh apa ke? Ojo, sampean kali kulo pas kulo merasa di dalam terkenyut. Duh, sampean pas merasa di dalam asrama nih, kada de. Kok apa yang nang asrama itu ke? Lanang kali bito tak wojo. Lanang kali bito tak wojo. Oh, bojo. Tunggale lambene sampean. Ah, jeru. Kau terasa kajinya nyeset, kajinya nyeset. Di golak iuane, mari ngoten di semer dek. Kau ngoten ketawa sempur. Apa semer? Rambut ni tak kata sing putih. Lah, ibu pundi. Sing pundi. Ibu sampean. Abah pon adur. Adur. Adur pon. Kapok. Kapok yo nopo. Anu bojo sampean. Langge pon adur dek. Jawang kulo pengin. Kesa teng Meduro, kesa teng Meduro, topro anak kul deh. Akul. Akul saya ngarepe kaya raine sampean tak akul. Ngarepe se mburi pese. Oke, anu kok kok. Ya, nih. Oh iya, tuburan kul karo keo. Iki omok. Mulia ya. Boleh, boleh. Wong dereng dikengken longgo-longgo. Sampeyan kajenge ngopo sih? Kajenge cukuran. Iki kajenge wotu. Lho, mo. Cukuran iki lho. Mangga dicuku. Lah iya, ra kok didirung kokno. Wong dereng dikengken lenggah sampeyan lenggah. Pinara deh. Kaset. Kaset. Longgo-longgo mriki deh. Ayo longgo-longgo. Deh. Niku tak gulu deh. Panjenengan rewel kok. Niku tak gulu. Awakmu mangkon lho ya apa? Lunggulung. Ayo digulung-gulung ka oleh. Niku aku gulu niku. Lah gulu kene. Ngeten dik lunggulung dik. Lah. Lah. Talunggulung no. Cara dawa mari kan. Lah niki tak ayo cara jiwa mpun. Sing jiwa iku apane? Niki pun cara jiwa. Awakmu cara dawa, Medura aku cara dawa gak iso. Campur. Tahu campur kalau cumi gak cocok. Ya napa? Ya dawa-dawa ngono lho kan. Kang kita pun cara jiwa niki. Sing jiwa iku apane? Cara tunggale sampean. Sampean ta wong jiwa. Kula ta wong Mendura. Lah iku gak cocok. Ya nggih dicampuraken padha jiwane ngeten. Lek kajenge wotong iki. Anake pinten jumangkene? Nun, yugane. Telu, Dek. Waduh padan ana loro, Mas. Ah, sampean yo wong kepengin duwe anak sakniki duwe anak kajeng dipateki. Namine sinten? Sing siji Mahdi. Lanang? Enggak lanang, Dek. Mun ageng. Pun sakmenten pun kelas sekawan. Bungkul. Sing Mahdi nun. Mahdi niku nggih bungkul. Gepeng. Sampean niku wong arek mboten nangsang bungkul. Sing nomor loro wedok, Dek. Sinten namine? Mena. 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 Nggih. Wedok. Dek. Lah sing nomor telu? Sing nomor telu Hayi. Hah? Hayi, Dek. Anake sampean. Telu kali cinta nih muhek kaya minyok kosoknya itu anak jadinya muhek kelahiran Bali kelahiran. Oh kelahiran Bali kedut muhek kedut mahi jeneng gak belarah gak kelahiran dek potong sakniki sepurane dek waduh sepuluh dok rodokmu ndak didi dek tapi mboten kata kaote dek kali beras dah godakan mawon nge cuma sing enten nomor siji nomor loro dek nomor telu dek lo biar mboten nomor dek nge sakniki sembarang gawe nomor dek. Lek mboten enten nomere mboten cocok nggih. Nggih niku pikir panjenengan nggih bener kan. Rokok mawon nggih enten hadiahe. Nah, niki enten hadiahe nggih, Dik. Pokok potongan Dik mriki jangkeping 1000 oleh hadiah, Dik. Hadiah napa? Mboten enten buku, Dik. Enten potelot, Dik. Enten setip. Pun kuwatir, Dik. Sing kuwatir iku sapa? Pokok potongan Dik mriki terus menerus tiap-tiap 15 dino potongan sampai ping 1000 oleh hadiah enten mriki. Pun kuwatir. Sing niku sampe neru. Nggih. Maelun. Enten mriki potongan ping 500. Kula saken, kula kei hadiah. Napa? Kaos kotang sing rega 13 ec niku. Saya dek niku cap bajul. Cap bajul. Nomor siji, Dek. Piro? Murah, Dek. Pinten? Aduh, mek 175. Lengone? Wo lengone lengo tanco, Dek. Sing digosok kelet. Ha. Lah niku sing ambune ro om. Lah niku. Apa ro om? Wangi. Lek sampean mboten mampu yo napa lek mampu wong koyo ngoten. Kisuwe iki ra kate gelut kok.
Mbok mambu kabeh kacang ringan. Niki ra pecah kabeh iki. Ingat 175 Dik. Sing nomor loro. Sing nomor loro 120 Dik. Lengone. Lengo jelanta. Aduh. Bagus Dik. Api niku Dik. Wah, api apa mung jelanta api. Kayane kelotok. Niku teng rambut bisa yuk geligiu. Berentek teng rambut niku. Ya napa? Kali ini pak foto. Dan ini ku saya, ini ku naik turu. Rewangi kata dek. Kali arek-arek. Kali semut. Rame sampian, koyok darna. Ya. Bukan berambut ular, tapi berambut bilis. Ya. Nah, ini ku. Oh, dan. Nggak. Jam lima ya, cuk, ndas kuntek. Nomor telu ya, dek. Nomor telu. 75 dek. Ada. Ya murah, dek. Lengone, dek. Lengon apa? Lengon jarak. Diusap akan saat ini seret. Seret, meni petal. Meni petal. Nomor jajah, Dek. Nomor setunggal, aku, Dek. Ngedan rimo, Dek. Kena sampai yang diensin, Dek. Tamin, Kang. Kulo mesti yang terdaftar, ya, Meriki. Oma pun diwian, Dek. Wong niki saben wong sing potongan kulo gambar kulo foto lha niki. Iki tukang jogur ta RK. Niki fotone Garimin. Sing oleh hadiah katok pendek. Niki, lho niki, fotone Legimun sing oleh hadiah kaos kotang ta bajul. Iku, lho sampean kosong niki. Niki lak foto sampean. Kosong kok mboten tau potongan mriki. Ku tau cukuran tanda tangan iki lho. Lho, lek sampe sampean potongan teng wong liya. Mungkin lek boten kula bacok niku kepengin ruwangi. Lha apa mung durung atuk mulih ae. Oke, Dek, pun kadung mlebu mriki pun kadung dilunggui. Jamil, Jamil mang kliru nggone antarane. Jenenge sinten, Dek? Jamil. Oh, pancet. Nggih. Jenenge Manin iki, Dek. Lho kliru. Tamin, Tamin. Tamin. Tak. Tamin. T-A-M-I-N. Nggih, Tamin. Umay, Dek. Jodipan. Jodipan gang pinten di gang setunggal nomor Roma 32 tigang doso kali B komplek ke rumah penyewa nggih walang nggih Dik lumboten walang pundi kadang-kadang nggih kepik nggih tak walang malang nggih walang jalan pertukangan tukang soder tukang jembaran tanda tangan Dik lho boten tanda tangan kan sampean potongan teng wong liya nggih. Kliwat, Dek, kliwat. Lho, Dek. Lho, ya. Potongan Dek nomor 1 pangelare 175 Dek. Lah ya. Sampean enten mriki, Dek. Ya. Potongan de 100 nek melumah ya kene kersane lelelen melumah ya iki melumah lelelenoni kembang jagung kelor wono de iki lho opo dicok plo yo mo mungkin nek kena niku rambut sing ndak pas delosop di dalam kain niku sampai nek melaku merasa geli ya. Eh bahasa delosop di dalam kain niku lho apa? Niki rambut sing cili tak betik Dik. Pas masuk di dalam kain. Bukannya delosop. Napa? Singidan. Singidan. Wang lewung gajah mati irunge sobung ni. Sobung Dik, sobung. No. Ilang tak nggih, Dik? Ya pakaian larang nggih. Nggih, iki sisanange tak nggih. Ah, menjaga. Dadal kerasa nyukur Lelo kok itu apa? Jembaran dicepoti nopo male kaos bola Dek niku teng rambut boten purun kesa Dek boten disetriko
sing tulang cukur tak kate belajari pencak. Kaos bola. Kaos dola. Dola. Kaos bola. Kaos dola. Nah, kaos dola. Dikai dola. Nah, Abdullah. Yaduh, bagus nanti. Lah. Lele, lele. Mel, keliru, Mel. Surabaya, dek tasian semut. Mbo. Empur tengas, dek kesas, dek rambut. Kati lah, omong. Tidak, saya katanya potong. Potong apa? Potong apa? Potong iki lho. Oh, tetap potong gulung. Lho, lho, lho. Lho, lho. Potong rambut? Iya. Oh, bosok kula lek potong gulung nomor siji dipok mriki. Menerak mbenari arisan dipotong, dipok. Kang Manen, dek saking Surabaya, dek kampung ya. Keputran pasar cilik ya. Gang luru. Bener. Omae didolpon ane dewe tangge dek. Buka rahasia. Dikombo tenang sal bagian tangge dek. Aduh, kan. Lelo, lelo, lelo. Aduh. Keliru sok, iki mang lu apa? Napa wong mboten pon apa? Mung mari kaya anoman iki lho. Iki mang lho apa? Beledak, Dik. Apa beledak iki? Niku yo wong Parioto slender liwat mriki, Dik. Dadi niki digebasaken beleduke. Mang-mangi lho la apa? Sinten semerat ronjerone ndok? Iya, Bro. Mboten ronjerone aku kuning karo putih. Mangge, kebasaken ngeten. Nah. Surabaya, Dik, stasiun semut, Dik. Tempur pelas dek tau gendeng ya dek ngandi awake loro dek ayo podo dirambut nek wis waras dek kelengke ngopo dek ngopo dek hajo diri wanci dek jalan langsung ke kuning sembarang itu pasangan nomor si jempon kuatir niki langganan dek koke lelolelolelo dek sampir sarong tak ejoi dek sampir sarong tak ejoi dek lelolelolelo iya lelolelolelo iki lho melo apa? Melo apa iki? Mosok sampean mboten nenten rondelok majalah. Apa? Hilangken BB. Tak ngonten. Apa BB? Bau badan. Mbok menapa niki pas bau cilut? Bau cilut. Iki lho melo apa? Iki melo dikerik anggo. Lha layakno apa? Pokok potong mriki sing 175 segala rambut dibersihkan gen pun kuwatir. Jamil, kok sih Jamil keliru gue ni antara ni Jamil. Pak Cenok amaraya, bong erok tuh. Pak Cenok amaraya, bong erok tuh. Boleh ya, boleh. Boleh. Iki lho apa iki? Gunting lho. Gunting apa? Gunting sortok. Hey, gunting apa gunting sortok iki? Gunting sortok cilik ngono kae. Ambo larang, Dek. Ada iki. Oleh mek titik enak niki. Wah, rumah sakit bae ya. Mosok niki nek yeah. Tak godek. Godek iki. Kinara, Dek. Lah iya. Tak celok amaraya ning wong erot. Tak celok amaraya lek mong era cek cem delima manter ane sak tak norok amaraya lek mong era cek mbah kene amaraya lek mong era cek jambe kliru mel lelala aduh
mulainya. Waduh, ini lho apa ini? Gunting. Hei, gunting itu cili, yang ini kiki gunting. Oh, anaknya mak loro. Enak ini. Mana? Gak boleh aku. Masa guntingnya? Ya, tak potong. Gak lah iya. Gunung Pande, Gunung Bentang, Marayani. Gunung Pande, Gunung Bentang, Marayani. Gunung Pande, Gunung Bentang, aduh, kau ni ku perangan tak gaik. Kata yang gaya kapal kau ni. Suri deh. Hei, Yuriatum. Apa ni ku murah. Niki larang buat nenten wong gawe. Coba jem gaya kau yang ini. Apa lek niki suat. Waduh. Gue gak karu-karuan. Lentah deh. Ya iya. Saribolan, saribolun. Saribolan, saribolun. Gila deh. Gila apa, Pane? Pun kuatir dek, kan kita menggodek nopo sing saya. Mau jalan sepatu kek. Pun kuatir dek. Dek, kan kita menggodek nopo sing saya. Mau jalan sepatu kek. Pun kuatir dek. Rumah sama lagi kobongan nak. Niki lo apa? Kita menyilakan rambut. Cemplok saja. Lah anak balik cili-cili. Balik disambil dulinan anakku lo deh. Jangan ada yang ada persetan tanya apa aku ini. Jangan ada disemprot ini lo. Waduh, jamil keliutok ngone. Wih, kapok. Sampun kuatos de. Potongan mesti sa. Tak iki de tanggung sae de. La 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 la. Halo. Prosot aja. Gila. Prosot prosot apa? Kau ni kunjung gak no sabun lah. Rosut, rosut, rosut eh. Aduh, wis kapok wis. Narkalan. Boleh ke yo? Kau nak kunjung lu sepuluh orang ni korang? Tak boleh yo. Ini apa? Cokor. Ini mau kau ikut cili sampai ni lang ini kau ke? Jerman. Iya Jerman. Borok ganu sah ni ke? Bon. Ewan, ewan ni apa? Tegan ni lah ni kena kabel TV. Pokoknya ngek, ngek. Aduh, sahaja kabel lah kami. Wah, ni tiga sen. Non, kok aja mesra pakmu? Beda apa? Wah, aku kira kongkongan ni telurmu. Dino ini wong tuamu mati, sen. Ya apa? Wong tuamu saya kini mesra mati. Aduh, masya Allah. Lepas kan?
Thank you.